Karena adikmu berisik wae njaluk neng pasar malam, yuk kita mau ke pasar malam, guys. Iki aku mangkat karo Pak Gun, Mbak Diba, adik sama Ibu Melisa. Info lokasine iki neng Kebon Dalem Kidul ya, guys. Sing warga Prambanan pasti ngerti Kebon Dalem Kidul kuwi ngendi. Nek jarak saka omahku ki ya paling mung 15 menit, ra ono paling ya 10 lah. Aku cok ora ngukur ya guys pirang menite, pokoknya cerak lah. Lagi aku wis tekan, wis bar bayar parkir. Terus iki aku arep delok-delok pasar malam. Pasar malam ku yo nang iku nek malam yo guys, nek awan tutup. Nah, iki adik seneng pol tekan kene guys, sesuai keinginane pengen neng pasar malam. Nah, iki wis tekan. Kilo barang-barang ono guys neng kene, saka klambi kathok. Wis to arep golek opo wae ono neng kene. Iki lagi tingak-tinguk kanan kiri arep nginceng sing ngendi sing arep didolani sik. Nah iki Pak Gun ngejak ditapis, pokoke piye ditapis ki apa cah, pokoke ditapis kuwi saka awal, saka pinggir nganti pinggir meneh ngono ditapis jenenge. Dadi iki ke pinggir ki ana kaya ngene iki guys, dadi ora langsung ning tengah-tengah ngono lho, nek ditapis ki saka pinggir engko muter. Lah iki Mbak Dipa malah joget-joget soalnya ya musike ki pokoke ngono kae kaya ning nggon TV-TV kae lho. Iki malah melu joget-joget iki lho. Ceritane iki adik iki pengen numpak biang lala iki lho guys, ki dhuwure wis semono. Lah aku ki ya wedi to nek dijak numpak ki ya ora wani aku, ngewel aku. Lah iki aku lagi negosiasi karo adik, tak jak numpak liyane wae. Lah yo ngewel tenan aku ki dhuwur tenan lho guys iki galo. Dhuwur banget pokoke. Aku rawani tenan aku, wis trimo aku. Lah iki adik lagi negosiasi karo si adik karo Mbak Diba. Nah iki dislamur-slamur kayak ngono, tak jak joget-joget karo Mbak Diba. Dan akhirnya si adik berhasil terselamurkan yo guys. Dadi wonge wis setuju untuk tidak naik di biang lala. Jadi gantine yo kuwi Mbak Diba karo adik numpak apa kuwi seluncuran pelangi. Nah kaya ngene iki lho guys. Nah iki adik ki ora gelem nek dipangku, jare njaluk dhewe.